Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, kula Riko Ardian Alamsyah badhe ngaturaken pawarta ngenani karusakan motor ing Ungaran. Para pamirsa, kula aturaken jangkeping pawarta. Kadadean kasebut dumadi ing Rebo 29 Maret 2023 ing Tol Ungaran. Pelakune asal saka Pudak Payung lan Ungaran. Ing kene tek critakake kadadean kasebut. Wiwitane kadadean ana wong loro sing ana ing toko dolanan nggawa sepeda motore arep mulih. Sadurunge arep mulih, dumadaken ana wong papat padha salaman. Loro padha nggawa gaman landhep. Lan padha ketemu wong papat. Salah siji takon apa padha duwe rokok. Lan padha ora ngandika. Pelakune ngetokake pedenge lan diajokake marang wong-wong mau. Korban langsung mlayu lan ninggalake motore. Salah sijine pelaku ngoyak. Banjur kanca-kancane pelaku liyane ngrusak motor korban nganggo arit lan ngidak motore. Sawisine kasil ngrusak sepeda motor korban, pelaku banjur mlayu karo salaman. Mekaten atur pawartos ingkang saged kula aturaken menawi wonten lepat tembung nyuwun pangapunten. Matur suwun parang pamirsa sugeng enjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.